Trail kuning eling tak tukokne lepis nyedit. Nggih, mebrek niku. Lah iya. PP apa niku? Apa? Nggih niku. Lagu apa kuwi? Loh, niku terbaru. Mempertahankan semua demi cinta. Sliramu kang dadi manis. Nganggo iringane gambyong. Iringane gambyong Parianom dibukani saka buka bunang. Yo, kaya ngapa? Mbak Nandasari. Pundutane Pak Muji. Jan seni tenan nih. Yuk. Tekamu ke mau kok rada kasep beda karo padatan kok endi? Orkesan riyen. Heh? Orkesan riyen kula mau. Lha iki mau tas orkesan to? Wah nggih. Ning ndi? Teng Gresik. Ngeropel. Endi? Kropel. Iya. Nggih. Ya ngono kuwi sindene laris ya ngropang. Nggih pados somprengan. Ya ora apa-apa, kowe iki rak maskote kene. Dadi nek ngropel ki ya kudu nonton wektu lho. So ngropelne tekane kewengen. Ngono. Ning kan niki mau mboten. Kowe iki sing tak sayangi. Dadi ki Lah aku ki nek eling karo kowe ki aku kelian karo trail kuning ku mbiyen lho ndak. Lah napa? Kelingan nom-nomanku mbiyen upama lairku ki ora kedisiken ngono tenan. Sayang lairku ki kedisiken. Aku biyen iki aku mbayangke lho karo kowe iki. Aku ora ngomong to, kowe sing tak sayangi ngono. Ya saiki sayangi karo murid ning ya sok-sok ki jeneng wong asmara ki tetep umur ki mundhak ning asmara ki tetep saya ngrembaka ngono. Trail kuning eling tak tukokne lepis nyedit. Nggih, mebrek niku. Lah iya. Terus tajak numpak motor ning pucuk gunung. Grunjalan tanganku nyetir tangan tengen
sing kiwa numpang ning pupuku kiwa terus kok tumpangi tanganmu kiwa Nggih, bar ngetrel-ngetrel terus jempale. ya ora ngono bareng kowe ngomong ngono Masun aja ngebut-ngebut ngono nah aku yen iki bayanganku ki ngono kuwi terus bar kowe rak ning segara to Nggih. kowe kok kadoan nyeluk aku Masun aku ki tenan to nak kelingan ngono ki kalian lagune Roma Irama bareng memang ngomong dangdutan to Nggih. memang dangdutan nembang apa Anu, napa? PP apa niku? apa Nggih niku. lagu apa kuwi Loh, niku terbaru mo. Iki ana daleme Pak Puji sak ora-orane nyinden iki ora mung nembang karo nyuwara karo joget Nggih. ning kudu duwe ilmu sarta kawruh kowe tak kuliahke saiki tingkat pira Pun semester akhir. semester akhir berarti semester 8 ya Nggih. nah bar kuwi nerusne apa ora Nggih, rabi. lho seton neruske rapi apa nerusne kuliah tegese nempuh S2 Nggih insyaallah. S1 wae cukup ndok ora usah keduwuran arepe tinggi apa lho Loh. Mengejar ilmu niku ngantos ke negeri Cina. iya meng kowe arepe mengejar ilmu ki kowe wahyumu sinden Berarti lek nyinden mboten parang lho S2. sinden karo pegawai negeri iki ya wadok lho oleh duit kowe tak kandhani Loh, kula kan PNS. hah Kula niku PNS lho Romo. wis pegawai negeri saiki Pegawai ngeyel sugih. apa pegawaine Pegawai ngeyel sugih. oleh kok rono coba jarwo dosokno muji iki apa per huruf Muji. Pak Muji, nggih. ora usah gawe pang lho gawe para bingung ya jenenge tok muji nek per huruf nek dijarwo dosokke apa kira-kira menurut kadewasan lek mung kuliah Nggih. M niku memuji ngesti sawiji memayu hayuning sesami sing maknane Pak Muji niku tekun panembahe tansah nyaket marang panguwasaning Gusti Allah. kuwi M. U Uga antuk berkahing Gusti dalu niki saged ngrawuhe Ki Bagus Sun Gondrong. nah yang ngono awet kowe nek kakek iki bagus kowe anjen aku sak Jatimur ora nek sing ngungkuli lho Pak Surono ke guruku ke ya rapati ganteng ke dalang ya Surwedi barang ya ndak ngono Ki Bagus Sun Gondrong sarombonge kanthi ramah tamah peladene ram sak rombongane kok rombonge terus bagus soto piye karepmu kok sarombongane kanthi ramah tamah peladene nggih ramah tamah napa ingkang dipun suguhake daharenipun sami mirasa niku nandhake piyayine Bapa Muji menika piyayi ingkang blobo uda ora kok blobo uda oh benten blobo uda ki wong raben wong nggih lek blobo uda ki tegese seneng meweh karo sapa wae ora eman seneng beramal ngono oh nggih no blobo uda J Jaya salaminyo mugi-mugi Bapa Muji tansah pinaringan kawilujengan kawedatan lan karaharyan pinaringan rejeki ingkang kathah berkah barokah awet le momong putra wayahipun semanten ugi dumateng temanten kekalih mugi-mugi atut runtut pindho mimil lan mintuna dadosa kaken-kaken lan inen-inen boten pinisahaken donya tekaning delahan enggal pikantuk putra-putri ingkang soleh lan solehah mugi-mugi anggenipun miwangga putra maharja siri boten wonten alangan setunggal menapa terus kowe keri dhewe iki lho kang perlu dicontoh ngrawuhake panjenenganipun Ki Bagus Sun Gondrong piyayi trah kyai napa mau aku ora tak ngomongne terang aja ngomong aku dulure kiai lho aja ritekno mau kiai dos kok dudu gus kok ngono trah darah biru ingkang berkahi ngrejekeni insyaallah mboten melarati
Ya bener ya. Api. Iki Pak Muji rong tutuk so wayangan meneh kok. Sing ana sing arep ditanggapke wayang ngono. Kok muga-muga ade ditimbali mrene meneh ngono ya, Nok. Amin, nggih. Ya saiki aturno tembang ngono. Tembangnya. Muga-muga sik iki kene wong kene iki piyange tak seneng dangdut. Oh ngeten. Tak cuplekne tuwitik bae nggon rap Napa? anu ben ora ditiru manten. Napa? Akhir sebuah cerita. No. Oh, lawas. Iya, oh, ben ora ditiru manten ngono lho. Coba Mas, iki efeknya tambahan nggon sinden karo nggon dalang ben jelas. Le Lelah diriku mencoba mempertahankan semua demi cinta, walau terkadang diri rendah terhina. Hei, grimbingane titik ae ora kerepen arang-arang. Sing tenang Mas. Ya. Tabuk iki grimbingane kuwi. Yuk. Namun diriku tak kuasa mempertahankan semua demi cinta. Langkah terbaik hanyalah berpisah. Biarlah cinta dan kenangan terkubur bersama luka, namun tak akan ku biarkan diriku berputus asa. Wedah, apik. Dadi wong dadi manten niku kudu seneng ning aja seneng dadi manten. Lah ya kuwi bener. Oh, ngene lho tak critani. Malah sini iki dalilne. Lho, lah ya piye seneng omong Nggih, omonganmu tegese. piye to? Omong murah wong ki Dadi Di manten manten. niku kudu seneng ning aja seneng dadi manten. lah ya kuwi wong ki nek ngomong iki kudu bakal ngunduh lho, Nduk. Nggih, Ucapan adalah sebuah doa lho. leres. Kelek wis wani nuturi kudu iso nglakoni lho. Badene. Ya tegese kowe aja seneng dadi manten. Nggih. Kira-kira seneng dadi manten ping pira? Nggih ping setunggal to, mosok ping ngakeh kados njur ngawon mungkin. Pacarmu sak pirang-pirang kok. Lho mboten Rama. Kula niku setia lho Rama. Karo sapa? Sing nika. Kok setia. Wong kaya kowe iki rek setia wondone wondo gelem lho kuwi. Wondone gampang disenggole manut lho wong ngono iki. Ulah. Wong iki lek lambene rada gedhi disenggol gampang manutan tak critani. Nggih benjing kula sesete. Yo, Nembang nggih. saiki tembangno. Tembangi apa? Nah niku mawon. Memanik Oh, oh. Apa? menika karyanipun panjenengan Oh iya, piyambak. manik diaturne. Cingkoke sing kaya ya sih ya, Nduk. Nggih. Ya, kaya ngapa diaturke. Mung sliramu, Mung sakmonten lho mo. mung sliramu. Kuping kuwi gampang kleru keri-keri iki ngono. Teplok tas kok Kalimantan sing keri lho jen budhek kuwi tambah. Nyanyi tu lenggah nyanding sayap nggih. Brebeken. Nggih. Mung sliramu. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindho ratna
rasaku tansah